Het. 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 Apa kowe hat-hat kok iki? Kowe kudune wedi karo aku, Kas. Ya wedi nang apa karo kowe? Aku ki murid Soedi. Dadi kowe nek ana apa-apa ana masalah, duwe masalah apa? Ngomong karo aku. Tak atasi. Beneran, Bi? Aku lho duwe masalah iki. Ini. Masalah apa, Kas? Dadi ngene. Lho aku lho. Rabi wis rada suwe tahunan. Lah wong akhir-akhir iki kuwi aku ki rada disepelekke karo bojoku, Kang. Lah yo ngerti dhewe masalah blonjo-blonjo kurang. Lah wong saat iki kuwi nyambut gawe ki rada angel. Jadi apa pengeluaran per hari ini ki ora patek nyukupi. Iki masalah pertama, Kang. Sing masalah kedua ono urusan utang piutang. Jadi aku ki duwe utang koperasi, Bang Plece. Terus bangsa rentenir kampung ki wake, Kang. Aku Kang esok utange turu ki, Kang. Wis nyeduh kopi kapal api. Metu omah njigok nang mburi karo sono udute sepotong. Kopi tak seripet, ngetus rokok sepotong lebih terus ono suara gluduk. Aku mlayu, Kang. Sampeyan ngerti ki sapa sing liwat sing teko? Sapa? Bang Tonggo. Lah, masalahku kuwi. Diutangku ki ra pere-pere. Lah nek sampeyan ki bisa ngatasi masalah, yo tulung, Kang. Masalahku ki mau diatasano, Kang. Dadi uripku ben adem main. Berarti kowe masalahmu, Kas? Iya, Kang. Tulungi, Kang. Sepurone, Kas. Aku ora iso ngatasi. Lah nang opo kok ora iso ngatasi? Utangku lho, Kas. Lu akeh. Lo goblok aja David. Lo